tuning acampur samya medali werkatet cileping kata wong sakwang kong manguncang niti bincang sangat cinijo lagi nyonget haliwos Arep manik sejati ning alam ingkang tinut ing jagat Wadya Bala saka negara Ngawiyat kanggo wonten timbalan ngadhawuh Sinuwun Prabu Dewa Kumara cemadhong dawuh Kanjeng Sinuwun apa to sebabe kowe adoh tak awit cedhak saya tak raketake yektine ana bab wigati ingkang bakal tak babar lan iki mujudake pakaryan to jejiban sing kudu ndok sangkut Ripalungguhan iki anggen udan-udan aja kok kendhone kepara malah kenceng ana siaga ing diri sawegeng gati tumuju marang wana Palasara golek ana menungsa sing jenenge Raden Arjuna ya Janaka yen wis ketemu bakal patenana kowe bisa mateni Arjuna bakal nampa ganjaran gedhe saka Prabu Dewa Kumara mboten langkung dikongestaken dawuh lajeng bidalipun benjang menapa kanthi nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak Wadya Bala prasasar kaya mliwis ngungsung ranu budhalake dina iki
ayo budal dino iki mligine peri-peri wedok ayo budal yo wis toke gawe bose ayo budal peri-peri wedok yo kukule wong kali pancur yen delok wayang kudu nganti sak rambunge yen nonton wayang nganti tutup lakon tak dongakne tutup nggone momong karo anak putune wetene bar perang kok mulih tak dongake tambah anake Walid nak Dewi boleh tak nama Suset Walid layu ayo melu pake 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 Bapak apa nonton wayang Pak nang endi nang kampung Kali Pancur dalange sapa Ki Cahya Kuntadi apik ora apik nang ngendi-ngendi kondang larang ning nang kene karo Mbah Trima dinyang yo ben nggih nyambung tali silaturahim iya Pak ayo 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 melu pake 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 sinden-sinden guyu bareng Jiro lu sinden tutik guyu dhewe Jiro lu
Inilah sinden made in Sunan Kuning. Selamat malam para penonton semuanya. Saya doakan semoga semuanya diberi panjang umur, diberi murah rezeki, diberikan barokah, diberikan rahmat dari Tuhan. Yang punya hutang semoga hutangnya lunas. Apabila tidak bisa menyaur hutang semoga yang dihutangi lupa. Mikir urip karo ngerokok. Nadyan tuake sing ngomong jare wong ngrokok ki mari penyakit paru-paru, ning kanggoku sing ora ngrokok penyakite malah rupa-rupa warnanya. Kata ahli kedokteran 25% orang Indonesia mati karena rokok. Berarti yang 75% mati karena tidak merokok. Maka dari itu merokoklah. Metune titik. Wis kuat metune titik. Ya mesti enek keluwe lah selange semene gedene. Sing nyimping matuk. Pasukan udara berangkat. Panglima udara berangkat. Semua pesawat tempur diberangkatkan termasuk heli. Gu. Cacing-cacing biasa. Ya Allah, batuknya dipasukin. Tepuk tangannya mana? Ayo. Kontek gimana keadaan udara di atas kali pancur kalian? Ya semua kondusif, tidak ada halangan satu apapun. Cuaca ini memang lagi baik, bersahabat, maka dari itu kita diperbolehkan untuk terjun bebas. Ya. Belok. Kalau belok mesinnya kelihatan, baterainya jangan belok. Ayo, terjun bebas, ayo, terima. 1, 2, 3, iya! Berong ngendi-ngendi, kae kuda payung, kae Sunan Kuning. Angin. Mandi dulu di sendang wali supaya mendapatkan berkah. Kerucuk. Aduh, enak sekali. Setelah ini aku akan makan nasi goreng. Jangan lupa pakai endong. Banci. Kerucuk.
padine sang Abimanyu noing citra Tandya sang Setyaki ngadeg ngambil sanjata saruswan panglangkap Burisrawa pinana jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara Setyaki gara-gara panggung ruwet kawula nuwun wonten timbalan kang ngandhawuh Koko Prabu Ndarawati Antarja wonten dawuh wa Prabu Gatotkaca wonten dawuh Antasena piye Pak Ki 3% wis cetha lamun tori palungguhan iki para pepundhen ya kuwi wong Jodipati Siwerkudara teles jaringku lawan pamanmu Arjuna teles miwah pendhita Kendali Sada ya kuwi Penemban Anoman mlebu ana sajroning wana Palasara sing migati anyadang sarta anyadong nur buating Gusti kanugrahaning pangeran ingkang wujute wahyu. alah Yen ora kleru dadi pamamasku wahyu mau aran Wahyu Trimanggala tegese wahyu telu kanggo dadi pangarsa. Mesti wae pepundhenmu telu mau padha tigen-ugening panembah. Sekong anggene puji dikir nindakake kidung suci lan mantra rahayu. Dene kewajiban sing kudu ditindakake dening para putra-putra Ngamarta pripalungguhan iki. Aja mung mangku tangan nanging ubeng ana alas Palasara iki aja nganti wong Indrajala ing bakal ganggu gawe anggene semedi pepundhenmu sak telune pisan. Tur iki mboten langkung sendika ngestakaken dawuh Setyaki aja nganti keri ngestakaken dawuh Kang Prabu. Wis ora perlu akeh sing dirembuk, sing setiti lan ngati-ati, sing waspada aja nganti grusah-grusu ndak kesluru dalan peru.
nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu unting tangting brengos sak kepel jer diplintir wae aja nganti